Pengen ngombe kok angel kok ngene bukaane piye to ki. Alah. Tidak semua laki-laki bersalah padamu. Contohnya aku lalu mencintaimu, tapi mengapa engkau masih ragu? Mbah meh ning ndi kowe? Kamene kok nggo pacul. Nggo anu meh ning ndi? Ya arep kerja bakti to, Le. Lah meh ning ndi meneh? Kan jare wingi Pak RT ngomong iki ana kerja bakti. Awakmu wis kelewat, Mbah. Dek ingi dina Minggu kerja baktine. Ora saiki. Oh, piye to ki, Mbah? Dek ingi, Mbah. Kok kaya enak men ngombemu, Le. Mbah njaluk ya, Le. Wow. Arene Mbah, dulu. Ngombeno, enak. Gue ki mau episode ora ya mau tak buka ki. Ora iso tak buka. Yo bino gak apa. Sama ya. Kamu tak buka ki angene ra karu-karuan. Wah. Mbah Nur nang kuat. Seger Le. Segeri mantap banget. Mbah, yo. Ini wis anu kuwi apa kerja baktine wis diingi iki sekliwat wis balik wae turu Mbah turu kliwat turu kok iso ya betul juga iso angel mento iki aduh padahal Mbah Nur lho iso tak buka kok ra iso janjane iki gelem tak ombe ora notol botol alah mek melu kerja bakti jebulno kok wis piye iki bolong